Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno rek, jenengku Nadifa Koratayun saka kelas 9A SMP Islam Brawijaya Kota Mojokerto. Sebab aku oleh tugas saka guru basa Jawaku diutus nggawe video basa Jawa. Nang kene aku arep nggawe video carane nggawe gelang teko manik-manik. Tujuane supaya sing nonton videoku iki ngerti carane nggawe gelang teko manik-manik lan supaya kewajibanku ngerjakno tugas basa Jawa iki iso rampung. Wis rek, saiki nyiapno bahan alate nggawe gelang teko manik-manik sing diperluno dhisik. Nah, iki wis jangkep bahan alate nggawe gelang teko manik-manik. Saiki tak duduno apa wae bahan alate. Tak sepilno yaiku 1 benang, sing keloro manik-manike, iki wajib ya. Sing ketelu gunting utawi silet. Terserah sakarepmu rek, iki iso nggawe gunting atau silet sembarang. Lah saiki prosesnya nggawe gelang teko manik-manik. Langkah pertama iku tariken benange sampai saukurane tanganmu. Nah, nek wis mari guntingan senare ukuran ping pindho tekan ukuran tanganmu. Nah, iki rek sakmene benange. Lebokno 6 manik-manik putih sing wis disiapno mau ning benange. Langkah selanjutnya lebokno manik-manik ijo 1 lan manik-manik ungu 2. Pucuke senar tarikan. Lebokno nang manik ijo. Lan tarikan sehingga membentuk buah anggur. Balenono prosesnya sampai pas nang tanganmu. Nah, gimana cara podo kayak sing pertama mau? Nah, langkah terakhirnya yaiku cancangan pucuke senar sehingga dadi bentuk koyo gelang. Nek semenggo kurang rapet, iso dirapeti dhewe ya rek. Nah, iki wis dadi. Apik kan hasilnya, tapi sepurane ya gak iso mlebu ning tanganku. Tara, iki wis dadi gelang teko manik-manik bae aku dhewe. Rek nggawe yang ngene sisan, gampang lan praktis banget loh, iso digawe nang ndi-ndi. Lan iki ya iso digawe dodolan ning online. Enak banget kan? Nah, iku mang rek.
carane gawe gelang teko manik-manik. Mas yo kudu sabar ngelakonine, tapi kena gawe pengalaman. Muga-muga ana manfaate. Pesenku, nek awakmu kepingin gawe gelang koyo ngono mau, sing sabar ya rek. Sebab manik-manik iku alus lan ukurane cilik banget. Tapi sepurane ya rek, iki aku gawene keciliken dan iki yo gak iso mlebu ning tangan, soalnya keciliken. Wis ya, bekne ono salah omong ta salah liyane ning video iki, sepurane sing akeh ya rek. Nek omonganku melibet utawa gak jelas, aku njaluk sepura sing akeh. Matur nuwun wis nonton videoku ket awal sampai akhir iki. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.